Lamun sira anggeguru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang wruhing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana. Bonggan kang tan merlokna munggu ukering uripe ing triprakara wirya harta triwinasis kalamun kongsi sepi saka wilangan katelu telas-telasing janma haji godhong jati aking temah papa papariman ngulandara mongko nyata wicarane sepet madu sesadone adu manis memanise yen kumuyu ayu rahayu ning diri widakdo nganggit lelakon